prajurit ana ing Kabupaten Blambangan. Mesti wae wis padha ngerti. Apa sing dikarepe kelawan Angger Bisma Minakjingga. Mula aku kepengin mangerteni kepiye sumpahmu sakwise kowe dadi prajurit ana ing Kabupaten Blambangan. Kon kepiye sumpahmu? Kepareng matur Gusti. Menawi sumpahe kula anggenipun rungkepit Kadipaten Blambangan. Pecahing dada wutahing ludira kang pungkasan. Badhe kula adegaken dhumateng Kadipaten Blambangan. Bagus, prajurit yo. Kepiye sumpahmu sawise kowe tumapak ana ing Kabupaten Blambangan? Panjenengan ampun kuatos Gusti Patih angkat kok. Sesangkene manah kula. Bebasan putung diminalake yen ajur mumut disiwanu. Iku sesangkene manah kula. Bagus. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepe. Mula wiwit dina iki siagake titiangku gak jalan. Estoan dawuh. Adipati oleh Kabupaten Blambangan ben mangerteni kaluputane pundenmu Bisma Minakjingga. Mergo sakwise Sang Jitawatu Kencana Wungu nampa nawala sepunesane pundenmu Bisma Minakjingga. Sak temah dheweke genjot saka ing pendopaku. Cetha nawala cal ana ing sak ladarane pendopa. Cetha nek dheweke kuwi wis wani ngias lawan Sang Jitawatu Kencana Wungu. Ning papan kene ayo kabeh prajurit saka Blambangan cetha nek kowe kepengin barang perang ana ing Mojopahit. Setoan kowe kuwitir. Angkut. Ora kleru tembungmu. Iya, Pancen aku ngirit kabeh prajurit ana ing Kabupaten Blambangan. Aku kepengin geger ana ing Praja Mojopahit. kowe kepengin gawe geger ana ing Kraton Mojopahit. Pancen kowe Bener. Yen layang kumitir wis ya Bapak.
tuwek kok muring-muring ae. Susah sengit. Gayut! Apa meneh? Kemangkon ngarep kudune wani perang. Kowe Kentengen. Kentengen nek aku. buktekno Yun. Kentengen. Ayo buktekno. Lho, rajine kusik sing mati. Kentengen maksudnya kowe perang karo kowe. Mesti kalah, Lah terus. Becik dhisik sing maju. Ngono. Sing cilik cek nagrek sing tuwa. Iki bojone. Lah yo. Kok harus mene kok iso. Mas. Ayo, saya ditantang kowe. Mana Mas? Mana Mas? Iki Mas mengendek. Ora mengendek wis. Nang plastik banter. Nyembur. Iki mila iki sandale. Kowe Eh kalau. Rawo. Sandale rawo ora omong iku. Bela dalah. Lho kok bisa dayon? Meten yo kok kosoi. Bayaranmu US dollar. Raja ini rusak. Aja ngisi-ngisi bocahmu lho. Ngisi-ngisi. Kredit. Lagi jadi. Anak gua kok parok. Ora apa-apa. Mati lagi.
Tangane Cono. Lihat aku apa Rono? WC. WC.
Jos! Balane menang. Jos! Balane kalah. Apa? Balane budak kabeh. Kalau menang kok budak. Matane wong arek.
Apa sing bakal mekani perang? Ngomong sampai ngomong blang-blangane patisnya. Ais. Oi, ngomong. Oh,